Seperti ini. Wal maqala al hadiya wal isrun. Utai makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh kala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuh syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblisu iblis bi khamsati asya kan nglakoni lima pira-pira perkara. Siji lam yukir rabbi dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bi dzambi kelawan dosa utawa kelawan salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi kelan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yantam lan ora gedun sapa iblis elam yahsan tegese ora tau susah sapa iblis ala dzambihi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis sing kata la mayalu mulaman nafsu awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dzambi. Walam ya'zam tur yora tahu niat ora tahu duwe rencana sapa iblis ala tobat ing atase tobat. Wa kona talan putus asa sapa iblis lafat kona mimba bidoro wa taiba sing lafat. Kabeh doro wa taiba sapa nata sapa nita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmat Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya lan lima pira-pira perkara. Siji akor ngakoni sapa Adam, akor ngakoni sapa Adam bidzambi lan dosa. Wa qala lan ucap sapa Adam, donga sapa Adam, dedawan sapa Adam, Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana duh pengiran kita dzalamna ngani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lan mari kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Yektene ana sapa kita minal khosirin setengah saking wong sing tuna kabeh sing ketun kabeh. Wa ana Aisyah talan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda sak temene kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abd bi dzambi iklan dosane abd. Sumata ba mongko nuli tobat sapa abd. Taba mongko nobati sapa Allah wa alaihi ngatasé abd. Rawahu Syekh. Nomor loro wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ai dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau ngakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu ma qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta'a khati'atan. Man tasabane wong akhta'a salah sapa man khati'atan lan siji kesalahan. Au adnaba uta dosa sapa man damban ing siji dosa, sumana dima mongko nuli gedun sapa wong. Fawa mongko utawi nadem gedun iku kafaratu minangka dadi kafare wong. Rawahu riwayat hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsahu. Lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam. Maidu to menyalahkan ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Wa asra'alan agi-agi sapa Adam, wa asra'alan agi-agi sapa Adam fi taubat ing dalam tobat. Oleh agi-agi bi taati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab itu. Walam yaknit utawa walam yaknat samya saged bab fa'ila ya fa'alu wonten sing ngababno fa'ala ya fi'lu. Lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmati Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal isrun aniku an Syaqiq al-Balkhi saking Syaqiq al-Balkhi rahimahullah. Wa wa Syaqiq al-Balkhi ku ustadu Khatim al-Asom ku gurune Khatim al-Asom. Ila didawono apa ngene. Karena ana apa sababu taubati, apa sebabe tobaté Syaqiq al-Balkhi iku annahu satune Syaqiq al-Balkhi. Iku kana ana sapa Syaqiq min abna'il aghniya setengah saking anak-anake wong sugih. Kharaja metu sapa Syaqiq li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mengko manjing sapa Syaqiq betan ing omah lil asnami kedhe pira-pira berhala. Faro'am mengko ningali sapa Syaqiq khadiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem bed. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala ini. Qad halaqa kang temen-temen wis nyukur sapa khadim. Nyukur roksahu ing sirahe khadim wa lihiyatahu lan jenggote khadim. Faqala mongko ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq lil khadim maring khadim ngucape inna laka shani'an hayyan aliman qadiran. Inna laka satemene keduwe sira shani'an duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa qadirun tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira ing Allah sing shani' sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora mandoroti kang ora iso ngeki mandorot apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd sapa khadim pembantu teng gereja. Ingkana lamun ana apa alamru perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Fawa mongko al hayyul qadir, fawa mongko pangeran sing mbok arani al hayyul qadir iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyar zuka. Ento ngrezekeni sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha guna temu kaum maring dok kene tijarati krana dagang. Fantaba mongko dadi sadar sapa Syaqiqun Syaqiq. Wa asodalan tumadang sapa Syaqiq fi tariqi sudi ing dalem tariqah zuhud ing dalem dalan zuhud. Wa qila lan didhawuhna apa ngene kana ana apa sebab zuhdi sebab zuhud te Syaqiq iku ana. Sak temene Syaqiq ora iku ning are sapa Syaqiq mamlukan ing budak, mamluk iku riyen budak. Ya labu kang santai sapa mamluk, dolanan sapa mamluk fi zaman iku ing dalem zaman paceklik. Bahkan lan ana sapa anasu umume manusa mahzuni nek iku susahno kabeh piye kan anane paceklik. Dadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wa kana nasu mahzuni nabi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq ma hadzan nasyat alladzi fika. Mau te apa iku hadzan nasyatu ta ikilah keceriaan alladzi kang fika kang dalem sira. Amatarono tora ningali sira ma ing perkara fi kang ing dalem ma. Rupane annasu minal jadab. Ma ing perkara fi kang iku lemah annasu te manusa minal jadab disange paceklik. Wong susah kafir ing santai. Faqala maka ngucap sapa dalil mamluk mengkono-mengkono budak. Wa ma aliya min dzalik. Wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing sing ingsun min dzalika sing mengkono-mengkono kabeh. Wali maulaya lan iku tetep keduwe wali maulaya lan iku tetep keduwe bos ingsun. Koryatun di perkampungan khalisatan kang murni. Yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu krana are iki minha sang hadil qaryah utawa ma ing perkara. Nahta kang butuh kita, nahnu ya kita ilahi maring ma. Fa'andaba mung dadi eling sapa Syaqiqun Syaqiq. Wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana. Lamun ana iku lima layak kedue pengucapan ingsun. Ingkana lamun ana iku lima lagu. Wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana lamun ana iku lima lagu maring tuane utawa bendaharane ikilah. Bendahara napa bendorone hadal mamluk qaryatun ta desa. Wa maulahu ta bendarane hadal mamluk makhlukun makhluk fakirun kang fakir. Cuma aku mengkono di saat temne hadal mamluk oleh saorana sapa hadal mamluk iku ya tam. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki karena rezeki hadal mamluk. Pakai famu kok hale kaya kaya iku patut. Apa ayah tamain to susah sapa al muslim wong muslim li rezeki maring rezekine muslim toh wa maulaku. Utawi gendarane muslim ku kondian iku kondian busuk. Ya kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hajj wal isrun. Jadi diterangkan mriki iblis niku celaka karena lima hal. Satu, dia ndak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa? Getun napa cara bahasa Indonesia itu. Napa? Menyesal, dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus ora ana wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mane sampeyan nek iso goblok kae gak di logika tandingan. Iblis itu di logika tandingan. Nah, cara pangeran kan semau gue, mergo pangeran ya falu mayasa. Jadi iblis ke sujud ning Adam. Terus dari iblis logikanya pangeran itu salah. Oh, Materinya Adam itu dari tanah, berarti adna lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya Pengeran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah mutus sesuatu, itu jenenge syariat. Nak kira nglakoni iku jenenge fasik, napa? Nak ra nglakoni iku jenenge fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Kalau dalam akidah Israel jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhilul haram al-mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, iku wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kode ini dia versi dhewe, ada versi yang. Jadi orang khusuk kok kandhani makmum fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik usah. Mosok supir kok mabuk. Mosok supir kok fasik padahal sholat ngimami sakmono lagi ngono kok. Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, ada baik dalam dunia ubudiyah ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan solu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darane apa. Sunah dang kula ya sering mangkel we imam karena selera ngimam ini mboten padha mbek kula, tapi mangkel-mangkel sithik. Wis sing khusyuk, namun kula ya mangkel. Mangsamu pangeran napa salat perkara khusyuk, ditampane karena fadhole pangeran. Ya ambek sing ra khusyuk kula ya mangkel. Ngarepe pangeran kok digasan itu. Lah jane kula ambek imam sering mangkel. Tapi tetep kula kok dadi imam. Maksudnya yo ora gelem lho dadi wiling-wilingan nak sholat makmum wong fasik iku sah. Kok teng Indonesia niku sumung paling soleh dadi imam, paling ahli fikih dadi imam, paling bener dadi imam. Termasuk paling ambisi dadi imam, macam-macam. Wis macam-macam lah wong dunya zaman akhir. Atau sing dibendong ya dadi napa? Imam. Tapi wiling-wilingan nak imam iku sah asal memenuhi syarat rukun, ora kudu saleh nemen-nemen. Iku kudu ana wong alim sing dadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia pun bener wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal dia nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imam maghrib teng mriki, "Oh, sapa sing paling fasih?" Dites sik. Sing boten jebule ora fasih. Sing mlete jebule fasih. Bareng dites meneh, dites fikih saiki. Kiblat pundi? Gak roh. Tapi kok ngadeg mulang. Ya jare wong akeh mulang berarti fikih jeblok. Mesti stok alih. Aku roh. Tahu tak tes nih ya harus di kiblat. Mlete. Iki jauh kiblat. Boleh pinter kok GPS kiblat. Jadi fikih luwih unggul. Terus ditesnya waroi. Kere nganggo sangu dhuwit apa? Tok muni proposal wae. Ora kan yo repot. Mosok apa imam yo gegere ngetes tajwid, fikih, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik tuh itu. Jadi dites makmumnya. Yang paling seneng sapa? Paling poinnya paling akeh sapa? Ono khusyuk, nek ono khusyuk mangkel. Iku senak biasane nek ngono ketemu wong senak. Kon di kuburi. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya dites, termasuk syarat imam, nah kepingin harus standar ideal itu wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan terjadi kegaduhan sosial karena Kadang wis tuwa problemnya di kiroah. Jadi imam-imam desa anggere tuwa-tuwa ora problemnya ning kiroah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusuk biasanya goblok. Wis nanti semua. Ono wong khusuk piye? Ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine, repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran, khusuk-khusuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lah fasik ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fasik Allah. Tapi ini kurang ajar pangeran. Biasanya itu ngono, jarang wong khusuk ngalim jarang. Repotnya ora khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semua pangeran gawe manusa ora sempurna. Lah iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wae shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya wis salat kadang-kadang wis makmum wong sing lafadzno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu. Sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum. Wiling-wilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kulo nate wong makmum macam-macam. Mulai kulo sing kecewa, sing mangkel, sing gremeng macam-macam. Sampai kulo wis ndonga aku pengiran Gusti salat kula jenengan tampa iku dadi ya sing didelok. Dadi ora penting imam sapa wis. Kulo wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula iku numpak bis tapi sangu kathah. Misale bis macet ya apa tetap iso ono perjalanan. Sing repot kan sangu tiket duit pas. Lah ki jenis makmum ngono. Jadi tiket temu duit pas wis ora nggo duit. Sekali bis bobrok ya. Gak iso terus nopo. Kowe ya ngono sekali imam merasa ke melok. Menurut ono makmum wali. Seorang habib makmum wali. Ini makmum sholat Jumat mau 20. Semua makmum. Jadi wong fikih gak sah Jumat 40. Habib wong alim habib. Buatku padha karo wong 1000 sah. Jadi akhirnya 20 ditambah 1000 berarti padha karo Jumatan iku 1020. Kejare buatku iku 1000. Jadi oleh ono Jumatan kurang 20 tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya nah, kalau sandek-ndek itu tak hitung ku 120 lah ijek-ijek mau ngesano Jumatan. Kula kenate Jumatan kula dadi pedalaman badhe mriki. Badhe ngebis mriki lah zaman tahun pinten. Bapak mun wafat mun di atas 2005 kula mun posisi teng Narukan. Dise kula niku meskipun ngerti nak lunga iku oleh jamak tapi cek kepikiran Jumatan. Lah Jumatan makmum 20. Tapi ada iku samane gak ngergani imam. Cari imam krungu kula gak ada kan ya tersinggung ngomongane kok. 20. Akhirnya kalau ngaku kau legus, tak anggap buat gus minimal 20, 20 atau 20. Nggak usah sanggup. Kedudukan kados wakil kau wis nggak. Nah, gue ya loro lah. Jadi nak 20, lagi jadi 22 jauh. Kita yang nonton kita. Kulo niku, memang niku mbek santri sarang kali. Cah sarang ini ngawas mahal ibu. Kulo terus, kulo saya betul. Karena ngajinya Mahali itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah mungkin Fathul Wahab terus Mahali. Itu dia iya ada. Karena dia ikhtiar, memang kalau di fikih Syafi'i kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib iada dulu. Kalau betul iada, kalau rasa iada wasine ora terlalu fikih. Tidak kapasitasnya sebagai orang alim fikih. Moro imam ini sakit. Maca Fatihah kok wong kelahiran saking awani. Jadi sakit. Walah itu, uang kan, dinas siro, uang ketoron awam-awam, semua sakit. Sampai pulau rawong apian itu rokon ngetes tak lulus no, kemudian pangeran, itu saking. Jadi maca Fatihah itu wong kelahiran saking. Aku sembayang nus gak mungkin lah pangeran mentolo, mentolo gak ngesano. Kayak ini lagi ngaji terus tulis suara puangilan terus kita pun nanti udah power berikut. Kowe ngaji terus min terus mripate nganti mbok delok ngawur mripat terus kowe tok maksa paham tetep ora paham. Wah itu kalau jadi guru mesti tompo-tompo sakit. Terus desane ketara desa abangan. Dadi nek wudu murah kali Mas. Ora ono nggon terang, murah kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo 500 meter. Jadi wudune ning kali. Kulo ngono iki akeh sing wudu. Ono sing sarongane itu jadi kulo delok gak mungkin pangeran gak ngesahno. Paling serang ngesahno lama fikih nak pangeran. Gak mungkin rasanya. Kalau ini aku raya. Soalnya gue pakai dablek, gue serat raya. Aku ora fatwa mau cerita ora ya. Kulo raya ada berdasar empati, ya nopo. Berdasar empati. Ya ora fikih berdasar empati. Lah sing gawe fikih kulo sampe ora tanggung jawab. Mau orang ketemu pengiran. Yo wis akhirnya. Nah, suatu saat saya baca kitab di kitab Tadbirun Nas, banyak orang alim ya. Ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40. Karena Imam Ahmad bin Hambal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan, terus orang itu bilang berdasar dawuh Nabi begini-begini, jumlahnya harus sekian. Faghadiba ghadaban syadidan. Imam Ahmad itu marah besar. Marah besar, dia maki-maki sama yang tanya. Awas kalau kamu ulangi lagi. Mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi ya nanti kowe muni ono hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni qala Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama itu Imam Malik berpikir jama'atun dari kata Jum'ah, dari kata jampun. Jampun itu kelompok. Ya, jampun mana nih? Kelompok. Terus dari kata jampun itu ada kata turunannya Jum'ah, jamaah. Sehingga semua dalam jamaah, jamaah itu kan kelompok wong loro. Makmum mbek imam jadi sapa? Jamaah. Padahal aqallul jam'i itu tiga. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah tiga, karena dalam bahasa Arab loro iku tasniyah, nak telu iku jamaah. Tapi nak kowe salat jamaah, loro apa kudu telu? Tapi loro iku ora pantes ning bab Jumat dari Imam Ahmad. Mergo Jumat iku dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, wis kecelok kelompok dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo wis pantes sama 40 itu. Rame-rame. Kowe jal-jal iku nek wong 8-an lucu. Kaya ora di pengaruh. 40 kan macam. Kemudian sak jamaah itu tengah Cina saya kelibat wis. Cara demo malaikat, ayo mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau gak kamu masukkan swarga repot. Nah, sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh meneh. Karena saya ini orang 100 lah mesti ada walinya. Umur 100 lah mesti ada. Nah sementara sing diikuti Habib tadi 20 ono sing gak jelas ana waline, lan jare. Wah, sah ono aku. Lah jenengan iki sinten? Aku anggap hitung 1000. Berarti 1000. Jadi penting kula aturaken. Terus kula nu sakniki beberapa kali dimintai fatwa itu. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Sajane kitab Syafi'i, seorang lagi kitab Syafi'i itu tidak se ekstrim sing bangun khusyuk-khusyuk. Lalu sering ngenyek khusyuk-khusyuk, ora pati iso ngaji. Menang khusyuk. Kok bar sholat mesti istighfar. Darani iku mesti. Mari istighfar koyo dosa. Dene ora iso nampa rukhsah pangeran, istighfar iku gak wajib. Gak iso nampa niku gak iso. Wis kunane kuno khusyuk jane goblok. Ora usah protes. Justru kayak protes nambahin kita goblok. Yang dikokon pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali itu nanti ketemu khusyuk untuk promosi tok. Harusnya harus mesti dipangan. Orang wani mangan, diumumno. Sopo sing kecebuan, sopo sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma sitok. Terus saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan ra wani. Ora usah itu ana apa. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iku wae wong Gunung Kidul, ceblok ning Bantul. Kira-kira gue eling tebune sitok iku sing duwe baleni itu. Lah nek baleni iku tak pirang bensin marani tebu. Ceblok sitok to jagung. Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normal iku أعرض عنه صاحبه. Umumnya sing duwe iku mesti wis أعرض, أعرض iku gak peduli. Maka bagi multaqit yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan, meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Singkat cerita mau warok itu gak gelem mangan, ketemu yang Sayyidina Ali dimaki-maki. إن من الورع لسخطا, sebagian warok itu mari gedhinge Pangeran. Mergo dadine تعنت ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kowe-kowe yang podo fasik gitu. Guru dia sama dia podo fasik ya, fasik swasta, dia podo fasik negeri. Misalnya Mustafa itu gawa korek pas ning jeding, gawa pas mulai lali. Rukin perokok rawani nganggo korek itu. Kemungkinan itu lho, dia warok, mau nganggo korek wong. Nomor loro suudzon. Mustafa kan medit, nanti berapa apa biasanya tersinggung. Saiki kemungkinan warok itu ya kecil, kecilnya mau warok itu rokok, nyatanya rokok. Mau ada rokok kan sing darani ya setan. Mboten nang ora ya ora aku yang muga ora. Mosok aku ya dadi beluk ya ora. Kan khilaf ulama ning rokok kan ekstrem, siji tok darani oleh, siji tok darani haram. Sing darani haram iku ketemu wong sing rokok iku ora tau menang. Pul masyhur. Rokok ku haram kok rokok. Lah iya ngerti nak haram, ngene tak obong kan. Memusnahkan barang haram. Jadi memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti kan nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Ya obong aja kok. Maka ketika saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu. Berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sing haram lho wasem. Perkarane coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap. Kalau kayak dirokok berarti hakikatnya rokok mengurangi barang haram. Enggak sih kan wasem. Perkarane lu kok orang dhewe ora jere. Saya juga nggak pernah ada orang teke jelimet. Ono pengajian teng kajian kan akeh wong alim, sitok rokok, sitok. Termasuk yang rokok niku Mbah Nafek, Mas. Mbah Nafek putrane Mbah. Padha wong alim gejluk-gejlukan. Yung rokok haram kok rokok. Tapi sing alim-alim, lah iya tak kurang, malah nek ora tak rokok utuh. Masuk akal, Pak. Mau cerita guyon tak lanjut kemana? Debat wong alim rugi, wis ora menang. Personal langsung ora wiridan, aku wiridan dong. Eling nang pengiran udah dengok-dengok, aku ning ndi eling nang pengiran. Malah nak dengok-dengok seksine mau ikut tok, aku keluyuran ning ndi eling pengiran, seksiku tok ndi. Malah loro. Barno ae wong alim barno. Demen isin yo. Ora usah debat wong alim, demen isin. Cuma ya ora aja del nemen-nemen, kadang ora pasek oleh kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nah, wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu. Sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah itu. Karena wong khusyuk misalnya dekne iku aku nak wiridan kok dibenci pangeran. Aku nak tahajud kok dibenci pangeran. Aku nak istighfar kok ora disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ora ngalim ya. Ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dekne nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, jenengan niku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro pangeran. Alasane Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Kalau lagi Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam, mau tahu dungo ihdinas siratal mustaqim ya. Wong ini cek kafir. Terus ketika Allah masih hidayah Umar berdasar dari dungo siapa berdasar masyiah Allah. Masyiah Allah. Lah misalnya untuk hidayah berdasar dungo si Umar, dungo si ihdinas siratal mustaqim. Cek kafir kok kon dungo. Paham ya kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan, Allah yaf'alu. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuatire nak jadi keyakinan di duit syaratnya duha. Nah, terus Cina kok duit akeh ada gak duha. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali meskipun bulat-bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i itu, wong alim mesti wali, nah wali ora mesti ngalim. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat. Kayak kula ngoten niku ya ora wani ndongakno wong elek, tapi ya ora wani aja. Karena wong alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allaqu bi'illah. Tapi mau takoni, cuma penting tahu ini jawabnya penting. Istighfar penting tahu yang penting. Jadi ketika orang istighfar merasa aku disepuro Pangeran, syaratnya aku wong ngamuk mesti. Apa iku soalnya pura kowe tanpa istighfar. Misalnya orang wong nakal, ketemu asu ngelak terus tidak ngombe disepuro ta. Disepuro iku istighfar apa ngekek ngombe asu? Malah ngomong disepuro Pangeran malah kasusnya unik. Apa zina wis karuan iso, jebule gak sido. Mau ora sido, kalau dadekno di. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya mandoroti, ya nerimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim yang ngamuk. Lho ra iso Pangeran kok dipaksa nampa, nek Pangeran kesana ditampa, nek ora ya di. Itu konsisten. Cara nyifati Allah itu konsisten. Karena orang alim mak subjektif. Nah, istighfar mesti ditampa Pangeran. Kowe kudu tau istighfar. Oh, para kafir. Wis. Makanya Abu Yazid Al Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Darul Habib Zain yang diikuti murid-murid, yang ini kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, "Ya Allah, lalu yang setingkat saya itu siapa?" Oh, sing makome kados kula harus sinten? Jawabe Pangeran kira-kira ngene. Mbok jawab piye ora takon, ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawab piye? Wong dekne ora nabi. Ora wali kok takok wali. Ngerandel lah wis. Cangkeman. Jawab Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid protes, niku tilem kula salat. Wis salat be aku tenanan, aku kena be aku wedina. Tinggal aku nurono rahmat iku yo mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nah, kancamu sing turu ngerti aku apikan. Nek rono turu wae tetep aku apikan. Lah apa mesti tinggal turu wae mergo dene. Ternyata sing turu makome Pangeran apikan. Aku istighfar yang untuk rahmat, ora yang untuk rahmat, pokoke Pangeran apikan. Aku seneng gitu. Amina makri, dia tuh merasa aman dari rekodo ya, aku maksudnya. Ini happy, aku happy. Orang koyo kowe ribet. Tapi aku yang keniru kurang oleh, mungkin cara berpikir, ya ora walimu mergo kakean ibadah ya sikut terus nang wis. Lah aku makomku sing iku paham, ora usah niru ae makomku. Jadi gamane makomku rivale Abu Yazid. Lah kowe salam sing kabeh mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Akhirnya Abu Yazid, tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin, fi'lullah itu tidak perlu alasan. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Muhammad senajan to kowe kekasihku, nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku, aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud sowan. Kanjeng Nabi kekasih Pangeran. Ketika Allah dengan dua sifat, ya Nabi senang. Tapi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Kok ono wong nak ngersakno piro wae? Ini betul. Anak Abu Jahal diterima Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan. Lho umpama kowe nggih karangan kitab terus karangane ngene, syaratnya untuk hidayat kudu tahajud. Syaratnya untuk hidayat kudu istighfar. Pemenang nak kowe dadi ahli wiridan, syaratnya maca lek ping 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayat kok syaratno. Istighfar karuan kabeh. Tapi nak kowe muni ngene, hidayat itu wilayah Pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kafir itu masih aduh. Nah, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu nanti tunggu اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya bener, jadi bedanya wong alim dan wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi kalau khusyuk-khusyuk ini biasa duha terus duit ya. Oh, mesti aku rezeki ku akeh cok sering duha. Kemudian sing untuk ijazah-ijazah ini. Wah, itu kenapa karena wah, pokok aku cok mau hizib, gua santet rantet. Padahal hakikatnya banyak kan sing nyantet. Mana aneh. Zaman kalau mau hizib, selamat kan selamat wae, tapi cok sering mau hizib, sama ini selamat tuh mergo sering mau hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mati. Mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Nah, itu tukang nyantet ya siapa nan bean. Gak mandi, aku yakin gak mandi. Sing santri wis ra wiridan berarti gak jadi. Cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik jenenge tirakate para dukun santet itu mangan nirang. Mangan nirang, poso geni. Saya kan dukune ya. Nah, konsultasi jaluk transfer. Wah, itu seramat. Lah kiai padha wae gelem pidato nak duwe duit padha ra mandi. Padha ra mandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga tolak santet. Sak berkah wis yakin terus padha ra mandine. Ben ya faluma ya sya. Uga syarat maca mawi dadan misale mau kowe ra mandi kono yo ora mandi. Ya tak balik maling, jadi wong itu jangan wong alim paling jujur ning sifatnya. Mana orang ngendikan وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim. Karena orang alim itu paling paling jujur ning ngene. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dia ini duwe satu sifat paling jujur. Ini niku nyifati Allah itu loro-loro ya nyifati الضار النافع. الغافر ya المنتقم. Allah iso nyepuro iso nyiksa. Nah, kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milih. Kayak kowe misalnya imam tarekat istighfar terus. Kowe kowe sing di sepuro iku ya kelompok tok liyane ora pati di sepuro. Kecuali dia mursyid sing alim ya jujur. Misalnya orang ya kan ya sepihak, no? Sepihak. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak pirang alim. Wes bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Ku gak mikir iso wis dilaknati Pangeran iku kowe. Wong bedino dulu ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Iso wae Pangeran nglaknati kowe. Wong karuan bedino gelem kok bedino ngejak iku kowe bedino ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gede untuk bojo mayu kowe elek. Pangeran maklumi. Nek digo dijak wong elek ora seneng. Aku paham ora paham. Istilah Pangeran maklumi, kalau wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedino selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat bal malaikat hatta tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lho iso wae dilaknati Pangeran iku mergo Pangeran maklum. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar. Lah iki kan gelem terus gak muta-muta sampe. Kurang kamu nawani Pangeran godhok, apa ya Kak? Apa ya Pangeran cah itu iku. Iso wae Allah maklumi napa? Bener dong, jan ngene cah elek ora penak. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti Pangeran. Lalu sebelum takdir gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe ojo geman tukang laknat wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-ghafur, al-muntaqim, الضار النافع. Itu harus kita tetapkan. Makanya ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Angger kabeh termasuk asmaul husna ya kita harus ngakui. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang rahasia misalnya kowe krungu kabar, aku ning kowe nyiksa, ning musuh tak sepuro. Kowe siap ta ora misalnya krungu kabar. Lha nek wong alim kudu sami'na wa ata'na. Pancen musuh yo kawulane Allah, berat rahmate. Kowe yo kawulane Allah, berat untuk azabe Pangeran. Ora iso terus dikte Pangeran. Jenengan wae kula tok Gusti. Sampai kula sing mobil kowe musuh. Yo Pangeran yo Bapak, intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Jadi wong alim lawa akeh sing sepihak. Iku kudu di PHK ora oleh dadi wong alim. Wong alim apa? Iya. Nah, terus cerita berikutnya tentang sakit kapal. Kados kula di guru Mbah Mun, bapak kula piyambak ora tau susah, seneng. Karena susah itu keangkuhan. Ada orang sufi-sufi susah itu keangkuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang. Saya itu misalnya ngurmat rogen, tak omah. Masa dikai keduren disilai. Ndak menyang manusa kan makome untuk silian. Tak silai omah. Ning kono iku ape ngombe ya iso, ape mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok ngrutu. Ketok ngrutu kan menyinggung saya, wis disilai gak bayar. Ngrutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakit al-Balkhi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atfal. Terus ning gone manakib ono wali jadi wali apa? Atfal. Atfal itu jamaah tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakit al-Balkhi itu jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dia itu masuk kampung sing wong cek kemiskinan. Mergo ono jadak ono pajak. Wong kabeh susah. Dia ketemu satu budak, ora terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria. Dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan, sing di satu perkampungan khusus, ning kono iku ana bustan, ana basatin, ana cara mriki niku kebun. Sing aku anggere lesu ya terus mangan ning kono ae. Akhirnya sakit nangis. Lah iya. Aku di Pangeran sing serba mencukupi. Kok ning dunya susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku duwe tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngerti. Nah, di sini ini dibutuhkan sifat ubudiyah. Sebab cilik dolanan kok mangan yo mangan, dolanan kok atus ya atus wis gak mikir. Ya kudune wali-wali ning bumi Allah yang ngono aja mikir rezeki. Wali kok boleh gaji tetap. Daftar PPN, daftar 10. Nah, iku ya abot dadi wali. Wali kok boleh gaji tetap. Amit amit. Maksudnya ya oleh jadi orang muslim biasa, tapi harus daftar. Kalau dorong sekretaris satu lawan, gak sah. Jadi wong kudu diisin ya punya. Mulane kula nu arepe ya kadang susah. Kulo di murid sampean ya susah. Ulang ini ya ono ora alim-alim. Ini kawulane Pangeran. Pangeran itu kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar fakta. Jadi ra paham lah, nek fadhile Pangeran turun ya sedikit wong paham. Sekarang aku orang arah untuk ganjaran mau ngaji ra paham. Berarti aku dikte Pangeran. Gusti jenengan aja gaji santri sing ora paham. Ya Pangeran tuh ya faluma. Yes. Man kula suwun ya sampean apa para Pangeran, tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap ya falu. Soal kowe jaluk ya jaluk wae berdasar fadhole Allah Subhanahu wa taala. Mana ada Nabi fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadhole Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilan. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita nggak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk swarga. Atas nama adilnya Allah. Oke kok iso mlebu swarga ya berdasar apa ya? Saya kira tak bedheki. Terutama sing mangane akeh, kok kan mangane akeh. Mangane akeh tau rabi ping pindho. Sing duwe banyak dikit. Saya kira misalnya kalau UMR ya, UMR neng Bantul, UMR neng Bantul biro sih. Biro. 1.400.000. 1.400.000. Saiki hitung wae. Itu nama manung piro? Telu ya. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah kos-kosan paling elek bro, sama. Yang sing standar koyo SSS bro. Ya itu nggak bener apa dari pengiran. Kok sak wulan. 300. Terus pangan misalnya kos sekali makan. 10.000 sekali makan. Berarti kira-kira sak wulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sak wulan berapa? Umumnya wong. Sing weteng elek ya, sing kok sing 10 kali 3, 1.500.000, 1.400.000. 1.500.000. Terus kowe, lah terus PNS itu sedina kerjane piro? Jam 8 sampai jam. Gak umumnya. Senajan to nang kantor biasa do maca koran mbek ngrungki. Sekawan 8 4. 8 jam. Iya, 8 jam. Sing kerja 8 jam ambek pemerintah Bantul bayar 1.400.000. Iku beragam, misalnya kadang-kadang turun nang gone istana bupati, ning gone kantor kabupaten ora oleh. Ngaku mobil dinas ora oleh. Lah saiki kowe iku dadi kawulane Pangeran, mau kon salat 5 waktu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe ora disiksa padune, mesti ngene. Nak do ibadah iku pantes ora mlebu swarga. Jadi misalnya Pangeran mlebu swarga, Gusti kula mau salat mlebu swarga. Ngamal sakmono ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile Pangeran, swarga iku pantese kowe ngamal 80 tahun sujud yo 80. Tadi kalau udah pantes untuk swarga. Wong trimo 25 menit kok jaluk. Iku gue bayar UMR we. Jadi sholat itu butuh kemangan untuk ora cukup. Sementara wis kedung sangan ning bumi. Ana segara mbok dus-dusan cek delok wong wudu. Wis masih apa? Gue ning masjid sering teko nggo undangan wis urip cocok. Jadi normale Pangeran. Kowe ora mlebu swarga. Perkarane apa? Nak nganggo adil-adilan, swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil. Nganggo adil-adil. Tapi nak nganggo fadhole Pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau Pangeran nganggo adil aja, alasan mlebu swarga piye? Aku takok. Alasan mau mlebu swarga. Mergo salat 25 menit ae. Wis ngono jare Pangeran ngene. Lah kalau dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep Pangeran. Kowe salat ra salat tetep Pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa jadi Pangeran mergo mbok pilih kan ora. Jadi kowe ngamal koyo apa jare Pangeran. Lah untungku apa ngaku Pangeran. Ora usah mbok pilih ya Pangeran. Nah, Pangeran nganggo ngono gitu. Enggak. Bagaimana orang Indonesia? Swarga gue ganteng nggak iso. Iso, swarga khusus semua. Ganteng. Iso. Mana sing untune karek loro iso. Enak-enak ya, Pak. Swarga. Nah terus ada Pangeran, tapi nak mau swarga kan ada tiga anak Gusti. Lah kowe wani biayai. Motor raimu iku. Entek akeh misalnya. Kowe iso bayar. Gak iso kan? Jadi misalnya operasi plastik, rai kok elek jadi ganteng tak kira. Entek 10 juta, lu ya. Entek 100 juta. Lah ning donya zakat mau piro? Zakat. Makanya nak sing ngitung wong alim luar biasa, wong alim di rumus ya. Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane Pangeran. Nak ora mlebu swarga iku Pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi nama kasih Pangeran tuh. Nabi kok coba elok no. Nabi gak perlu wong liyane Pangeran kok pikir. Oh iya, mau mati itu orang swarga. Aku ya setuju kira swarga. Ora cukup apa? Kuotane lho cara poin ora cukup. Ora cukup. Eh jajal kan mlebu swarga alasan apa? Jajal sama Mustafa Rasulullah. Alasan apa jajal mlebu swarga? Alasan dulu, Bos. Ora iso. Ora iso, pokoke mlebu swarga ora iso. Ya setuju ya. Nah, nganggo berdasar ngamal. Mergo mbok hitung ki ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh regane sakmono iki bumine Pangeran to nggo kabeh. Lah wong wis perapatan mbok nggo ngerti. Laut mbok waktu siji dulu wong itu. Eh kurang apa nek kelakuan ning donya. Ayo. Wah, ada kelakuan wis boleh. Ayo coba apik kuwi. Lagi seneng bojo kan tuwa nek lagi gordeng ngamuk. Dibasane itu. Padha wali-wali, ngono wali ku di bojo boy. Sing lanang ku malah. Iku tahu kuat ra zina ku lanang. Sitok wong, sitok wali. Ku sing wedok iku wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng Isya kula mboten bodoh niki. Wong sing lanang kok nak bojone kuanteng langsung Allahu Akbar. Syukur terus salat syukur. Sing wedok ora bojone kuanteng terus salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tak ngarep kan. Lagi rukun kelon ra rukun tukaran elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Besar bakat wali gitu. Sampai khususnya sesuatu di aku keberapi itu berantem terus 10 tahun. Tapi orang tahu hubungan itu. Kok sing sitok yo ora ngerti tak bojone ganteng. Jadi kok sholat syukur syukur ning kamar sing lanang yo nanti esuk terus ngono nanti tahun. Wis apa kon niku? Nah iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sampai sekarang. Wes sekarang juga tak pensiun jadi guru. Aku ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel tapi. Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kulo nate diceritani bapak, bapak didhewe badolan. Salat Sayyid Ali Zainal Abidin 100 iku ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora apa-apaanan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat. Tapi Umar nganti sholat itu kan seberang menit sholat tarawih ini gini. Piro? Piro sih kira sholat tarawih piro mungkin? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai di sholat itu kira-kira 4 jam. Normalnya tarawih itu. Lane diarani tarawih, tarawih jam tarwih istirahat. Mergo tiap 4 rakaat saking suwe niku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. Nah, menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumuman tarawih kan dari imam niru Sayyidina. Cara Umar jek sugeng niru nang ndi? Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar niru. Gak persis. Tapi mau kayak protes, ya Umar, delok jumlahe. Jenengan pinter tarawih 20 rakaat lan nggih sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau terima dibina mungkin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya. Waduh ini sama kami kiblat. Salam yang ngalor semun banyak kesalahan. Jadi jelas ya, terus para wali itu orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu. Makanya dari ahli sunnah jamaah ini nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil maknane barang sing seimbang. Yo tak barane adil. Muadalah. Bahasane adil maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen itu regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sing ono widadari ne wae sing lho swarga ono babone lho ngawur. Cara ono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mek kowe. Iku kira-kira regane piro? Ra miliar. Iku kena gambuk tuku mek kelakuan sing trimo ngene. Swarga ku super mewah widadari ne wae. Terus ditakdir seneng kowe karo pangeran. Padahal sih kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi digandengno. Gandengno kowe tok wis biaya. Malah jare kancaku ora kurang ajar kancaku. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi wong kan? Kenapa? Mergo Nabi ujung swarga. Dadi ngrupae kan. Tapi nak wong-wong iku kan ora pati ahli swarga. Mulane mbek pengiran digerelek. Mlebu swarga iku yo ngrupae untuk repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mergo mesti mlebu swarga. Jadi swarga iku seneng cocok maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi ya wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga iku kangen. Nek kowe kan swarga ora kangen. Wah nek melete enggak kriting pisan. Tapi aku berdoa iso berubah. Tapi misalnya fair-fairan, adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek, kere, prestasinya pas-pasan. Adil gak? Nggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga. Itu adil. Ayo. Berdasar keadilan, dia layak gak manggon apartemen mewah. Dihuni wong ayu. Tanpa bayar, atau bayar tapi nganggo duit receh. Mungkin gak? Makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk swarga, iku wis adile Pengeran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ambek alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard lo tuku mbek duit 10 juta? Kan gak pantas. Iku wis Alphard sing muni wong wae gelem. Sing ora gelem iku. Mengenai adile Pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu. Cuma alhamdulillah Pangeran ora sifat adil tok, di sifat fadl. Napa? Fadl itu tukang ngekei, ora kehitungan, tukang ngekei, ora pantes-pantes dikei. Kowe milih di sifat fadl apa sifat adil? Misalnya mbok pilih lah, tetep Pangeran di sifat adil. Mbok entek oleh memilah, tetep Pangeran di sifat adil. Ayo milih sifat apa, adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl. Itu masih aku pilih lah. Atau mau di sifat ya fadl. Amin. Jadi aku wong alim. Jadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yang tadi ila ruddatil ilm ila muntahal ilm. Jadi ora ono akidah sebaik akidah ahli sunnah. Mereka luar biasa. Nah Mu'tazilah kan gak. Wong di swarga mergo ngamali. Lah saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga. Lagi misalnya ke soleh mulai cilik nganti mati. Iku soleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kaya kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to ora? Ora cukup. Memang ora pantes swarga dibangun amal itu gak pantes, pantesnya namung imbangannya fadl Allah Subhanahu wa taala. Mulane paham iki dianggap paham terbaik. Mulane diarani paham ahli sunnah. Yusfar ya fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Lan kalau suwun jenengan iki sing seneng dilatih, sepuluh dilatih. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut, nggih manggon ning bumine. Kowe nabi ora nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kowe tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisik kita. Wis neraka iku lawan. Sing penting kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifate Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Kalau ndak sementing nak omongan sing apik. Nak ora iso walau kita koti wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale Rukin tak silih omah. Wis tak keimanan tak silih omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan ya seneng, ketok matur nuwun. Wis ra bayar merango. Riting merango tambah elek. Jadi mana teman, mana tulisan itu mriki ngaji ra pamrah rokokan. Tukaran HP. Ya wis seneng, penting orang gremeng. Ada orang ngaji terus nangis, kok ngaji ini ditompo pengiran ora nangis, serangan juga. Rasa ngono wis pokoke ning dunya wis. Sepiye ku perintah pangeran pun bifadillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wa huwa khairum mimma yajma'un. Jadi seneng itu perintah pangeran. Ya mau cara wong gak etis. Wis disilai wong gratis, mangan gratis, pas majikan niliki, pas beli ketok mereng, itu sangat gak etis. Lah saiki bayangno kowe ditingali apa setiap saat. Men gremeng, juga kurang suka, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rabi wedok ora ayu aneh-aneh. Agar wedok ya sah, aneh-aneh. Lan syukur Gusti kula nekah. Mergo nekahe sah. Ya aku kok sah, ya mergo sing kula nekahi. Wis ora usah bagus, tapi kula diselera Gusti. Lah nek misale bojo tak takok iki diselera, oh gelem kok lanang iki. Cukuman dalil-dalil wong itu bisa gelem dilarang. Kalau Wong elek kuwi susah ya karo. Susah anak. Sing lanang elek sing wedok ayu, anake akeh elek. Mergo cara teori iku anak iku berdasar tingkat sahwate sing kumpul. Kan sing wedok apa ti sahwat? Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek, ayo akeh anak jodoh. Elek. Nah, elek karuan. Sing malah diwe tetep padha elek. Ya coba dari kaya ngono. Akeh kan ki siji dalem wong wedok dijak ra film dilanat iku. Iku delok kontak iki. Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nah ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha kok mesti lapor berarti cara kula hakim mesti sing wedok ayo sing lanang. Lah nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek kasus kono rasa dihukumi mesti sing wedok. Rohen hakim ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini tidak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nek sing wedok elek kok sing lanang mosok iku kudu hukum. Iku ora normal. Sampai wong elek gana sing ngene punya wong elek. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wae wajib di penjara. Sampai wong elek wae gana sapa meneh. Tapi nek sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan di gitu. Ya setuju ngene sih. Oke, hukum. Ya jelas, jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dia majikan api ora peduli negara yang sedang pacek. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia, carut marut. Kita ning dunia kudu happy-happy saja karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Nah, kowe ngono berarti kawulane pangeran tenan. Mulane jare Syakik Al-Balkhi iki dhe tuan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing semaha kamu kula suwun pokoke urip ning donya ku sing yo susah enak padahal pas kamu bojo sing bebo susah. Mergo kena aku adamu ya guyu. Gitu aku guyu tambah semangat. Dan aku ditagih utangmu wis pantes susah. Tambah sing akeh semangat. Lah iku yo wis terus. Mun kula terusno. Niki ngaji kitab wali dora wali-wali rahmatan Allah. Masyhur, sing arep Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asam iku yo wali. Iki bab cerita wali-wali. Kudune bar ngaji nasuk hebat dadi wali. Tapi ketoke ora ono perkembangan. Gurune do wali lali tapi muridnya ora jelas. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut, ini kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali luwih gampang karena kompetitornya ada. Ya banyak ada berat. Di sini kan ngadepi wali wis satu kok dijelani wah berat. Misalnya Imam Ghazali, Syekh Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan cuma MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ana wali sing nak diundang pidato ra disangoni gremeng kan enteng. Jadi kudune dadi wali ku paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane jadi wis sekali-sekali sithik langsung. Tapi yo apik zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum mengatasi sira alaikum netepono sira kabeh bi khamsi khisalin kan limo pira-pira napa jenenge. perilaku. Ilzamuha tegese netepono sira ha ing khamsah khisal. Fa'malu ha mongko ngakoni sira ha ing khamsah khisal. Wa ta iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Kowe tarhib nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing boten saleh. Wa agama iku wa tunana rabbuka. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita itu hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kaya hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita proses seneng banget dengan Nabi. Seneng pol banget. Mergo kanjeng Nabi iku syafaat. Iku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mergo Nabi sing itu syafaat, ternyata kita macane selawat sak karepe dhewe jumlahnya enggak banyak. Gamane corong Jawa sungkan napa? Hubungan kita ambek pangeran yang ngono, nak delok Allah iku zat yang maha pemberi, maha ngasih, kita nyaman. Jika ya Allah nyaman, pancen Allah wakil. Jadi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud apa wa ya'unana rabbuka. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek pangeran kadang wis seneng banget jenenge rohon kan. Kadang warwaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kita kok at-targhib. Ada sisi yang kita sing penting ya tok senenge pangeran, kok Allah udah sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan mbek pangeran. Mane wali-wali kadang dumo terus mergo pangeran apian. Kadang nanti suwe gak tau dumo, mergo sisih. Wong dikai nikmat saiki wae ora iso memenuhi syukur kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukur kok njaluk. Terus iso. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas. Njaluk. Dadi pak ngomong separo. Separo iso dadi wali kan koyo manuk mau nganggo kok. Suwi sitok ora iso terbang. Lah kowe iku separo, angger saleh iku separo. Sing khusuk amen tarhib kudu terus be pangeran. Nanti pangeran bangun aku polisi, udah nih, kira-kira polisi si Joko STNK nih maksudnya, saya urusan tilang. Malah mesti wedi, nggak ada kalau ada nabrak gara-gara ngoten. Dia nabrak STNK sebut polisi muter balik langsung nabrak. Ini terlalu, padahal polisi yang menilang kan juga gampang aja. Jika ada tipu, waduh, wong santri ya kadang wajib. Oleh wedi kiai, lu mau wedi pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh, krungu hayya ala sholat, ya pangeran untuk sholat santai. Jadi kiai ini sing derem. Kadang-kadang kok repot jeneng dunya. Lah nek iku mbok sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan apa lewat di polisi. Mane dadi anekdot. Ana polisi jaga ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu bapak di situ. Enteng jawaban. Tahu nggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu bapak di situ. Berarti di pelanggaran atau di polisi? Santri yang mau. Kau ngerti nak subuh? Ngerti nak dosa? Ya ngerti. Kok tenang wae? Lah boten ngertos konten jenengan. Wah, kiai, polisi, terus atasan itu menakutkan. Ya jajal, kowe wedi teko terlambat iku wedi pangeran tau di atas. Wedi atas. Ya wis uga wong dihisab pangeran berdasar iki. Lah ana peraturan di polisi ku wedi aku, di polisi. Wis salat subuh jamaah wedi kiai ku wedi aku, wedi kiai. Umeh disiksa pangeran. Susu wong iki tak warai iki sebenarnya ngadepi pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki sakit-sakit kula. Ajane kowe ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sebenarnya ora. Misalnya anak meramain HP, itu wedi mergo HP itu gak penting apa wedi bapak. Sebenarnya pangeran tersinggung. Kowe ana peraturan mesti sapa? Di polisi Gusti. Subuh di kiai. Toko kantor awak wedi pimpinan. Lah gak tau wedi aku. Ngapa terus? Boten. Terus pangeran tersinggung. Aku iki As-Sayyidul Akbar. Bos dari segala bos, Pak, raja dari segala. Mestinya yang patah banget ini. Aku. Wah, entah ya jauh mata. Kita mari bocoran iku ben pangeran itu. Ya tomo ya. Bos ora karo. Ya tak mari ya. Tak mari jawaban. Soal. Tulis aja lali. Nang kok lali yo bahaya. Tapi nek saiki eling lah anak bakate disiksa lala ya lali. Lho niku wonten teng Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak, mergo wedi di kaya kowe ana wong preman wakal. Kadang loro kan ya wedi ditabuki disabu. Walhasil terus akhirnya jawaban wong ku pinter. Rojau tuka wa khiftun nas. Kula niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan, kok jenengan wapian. Tapi jenengan mboten pati apian. Akhirnya pengiran dia serah masalah. Ya tak warai jawab bahasa Arab. Rojau tuka wa khiftun nas. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan niku nyaman. Itu podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang musuh, wah musuh ganas Gusti. Sekali diabaikan dikilang tenang. Cara teng pondok kula ra jamaah mbek Pak Yai gitu takzir. Jadi mereka itu tidak sebaik jenengan. Mulane sing kula abaikan iku jenengan. Pengiran ya wis ra ora. Marah ya. Jadi sampeyan niku kowe ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan mbek polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok mbek kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya kan tetap jalan. Tapi nek orang kiai ini jalan terus. Mau santri kiai ini lunga wis sapa nang ora. Kula zaman sekolah teng madrasah angger Pak Yai tindak. Alhamdulillah. Apa meneh wae mukhafadzah kene rong diapalan. Oh sopan iki pon jenenge kiai. Cuma tidak pengajian ya. Saya repot kadang keterusan Pak Yai tiba. Kadang keterusan dia alhamdulillah. Parah bocah-bocah. Bodoh-bodoh sing kotat kan tiap hari nambah apalan. Kadang rong apalan kudu seko. Iku pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bocah-bocah ora di apalan. Bareng kiai ini teko ning kelas. Wah, bocah pucet. Gak sak menit pengek. Lalu ana tamu wong kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah Pak De kula kapundhut. Tasih sekelasnya. Tamu ning kelas sing seneng. Kemungkinane iku biasane zaman iku wong ngundang takziah. Wah, aman lho. Syukur iki. Kiai duwe masalah iku syukur. Terus saya udah jadi kiai. Nah ngono bareng jadi kiai ada sok bijak. Kowe rasa ngono ki wana. Ora seneng ngono kiai terlalu ketat, kowe ora tau santri kowe ngono. Biasa wae, no. Ora di kanca cek goblok dhisik mondok saiki wong kiai ku ketat. Kowe ada kuotat terus, aku mau nang santri ngono. Kelakuan masalah wong. Nang wong. Ya ndekne dhisik jarang jamaah santri wajib jamaah, wajib ngene wajib. Opo ya mon mondok. Mbok wong dhisik sithik. Mana? Mergo citrane mondok fungsi pondok iku stari. Ngademi khadun nafsi lho, ben citrane pondok iku. 2 tahun kudu apa, marah apa didik. Ndekne dhisik kalan 6 tahun. Yo ana kiai ngono iku goleki kancane. Goleki apa? Jane yo gurune sing ora goblok, tapi kadang wis kapundhut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora goblok yo gurune. Kan roh setore mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kapundhut. Terus repote guru nak dijak ngelek-ngelek wong dene ora gelem. Nah, padahal kan semangat. Nah, guru dene ora gelem. Guru kan luwih legowo to. Apa santri sing sok suci padahal dhisik nuwakalan luwih iso nutupi. Nah, konco kan gak iso. Iku kuwi kan ora mata jadi murid-murid. Nah, ana ilmu tegas iku goleki kancane terus sangoni kok dolan. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang ning pondoke tuntas kiai ini. Jadi saya kiai muridku, mbak aku kanca borot. Semeneng santri ini. Tahu ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah santri-santri. Mau apa? Nah ana kiai musok dinas iku rapat ngundang sama di luar. Mungkin cerita lho Pak. Sejarah kiai kula. Terus kesane sing apik, mungkin critakno nggih Pak sejarah kiai kula. Kesane kan tetap sopan. Aku tutup-tutupi Pak Fer, Pak. Cuma sangwani rada akeh ben rada nyanyine rada suwi. Wong balik nak kanca ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, akhirnya cerita. Rabi niki, iku asline sing dikepingini ra iku. Wong pas pacaran mbek aku, wah kok. Wong nek kanca sing padha bulete. Kulo nu dikonco sing dadi kiai, ngapal kok milkhan ra iso iso. Bareng pas muhafadzah pinter gurune wae kalah. Milkhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Carane surat iki surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti falamma dhahabu sing walamma dhahabu ada yang pakai fa, ada yang pakai ya kan surat Yasin hingga ana sila surat wahidah ana sing faidah khamidun sing faidah jamul. Mulane akeh Yasin susah gara-gara iku. Wae faidahum jamul ajena mudur balik nang khamidun. Dadi wae bar. Bar khamidun. Singkat cerita, bareng setor milsa itu gurune kalah. Cak loro iku cocokan. Yo engko nak misalu iku dijemene. Nah, guru pokoke ana sandine. Mergo lafat iku lafat tantangane bocah-bocah. Tenan cak loro iku kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiai ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Lewanya. Bareng sing sitok ya ditulung kancane. Gurune wis sekal. Kok iso lanyah. Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Nah, ngono iku saiki dadi kiai. Sampe saiki nek kiai ngomong, "Cek iku akhir mondok kefoto." Jare sing nakal. Ngono iku lho Gus enak dia guru khusyuk. Ora ora nek dhewe kono mainan. Kok matane wong. Saiki enggak. Saiki kiai gurune wis gak ono. Seksine kancane satu. Lah tapi iki kok masalah cak loro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah. Angel lho ngapalno. Wong kula nate roh diskusine bocah hafid loro. Teng Kudus. Aku setor sering munter, falam madzabu wa gampang. Delok ekspresine kiai ini, mungkin ketoke ngenes. Falam madzabu tak kecewa. Ya berarti ketika falam madzabu gampang. Lha iku dadi ijazah. Pokoke nak setor delok ekspresine ku. Mulai kita kecewa, alasan itu ganti, itu harus salah. Padahal pilihannya kan mau loro, mau falam mah, bet. Falam mah ada bu, falam mah harus diganti. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mengenai kalau anak kiai dinas itu, yang gaya pengajian tentang apa? Mohon Pak, jangan cerita sejarah guru kita, karena kita pasti ngikuti. Nah, dukungi kancane kan gak segan-segan ngomong eleke kiai dong, kanca wae. Kiai ya cara masyarakat, cara kancane kan tetep tidak ijazah yo. Fa'malu hawa hadza tarhibun, kudu nyembah sira kabeh wong ngomong bikot fi hajatikum. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillah. Ini.